Berarti bojoku. Oh iya. Bojomu. Iki bojoku. Astagfirullahaladzim. Kok ora percaya to nak? Jenengan iki kok anu dipreksake mripate. Tegese Lah iki jenengan ayune kaya ngene kok. Lho angel lu golek wong elek ki. Wis semene bane bagus kabeh sing elek gur aku kok. Elek lah gur rupa. Kowe tame jabang bayi aja tiru. Wah, kowe nek ndelalah ngandhut pokoke aja wertak batin. lah terus Lairno. Lah kok dilairke? Wani po ngandhut gek gur batin pirang-pirang taun. lah iya nek hamil kuwi yo ge dilairke kok. Oh iya jenengane. Kok kowe merinding to mati aku? Apa ya weruh demit aku ki. Karo weruh jenengan. Kuwi udah demit nak. Yang gonon pesugihan. Kok sing kok kali menyapa Pak Dalang Mas Dalang Pilu sikile. jengdalu. Nggih, wilujeng dalu. Mas Dalang. Mbah Daud, nggih. Kabaripun kadose pilek. Nggih. Oh nggih, nggih sampun matur nuwun nggih. Nggih, ngatos-atos dereke mugi-mugi. Oh, Nggih. mau ya wis nyawer iki. Iki lho. Wis entuk-entukan Wis iki. lagi. Pak Camat nggih rawuh menika Nggih. dari Pak Kepolisian juga Nggih. rawuh nggih. Monggo Pak mengke menawi badhe ngersakaken lagu. Nggih. Nggih urek-urek mawon. Nggih, diurek-urek. Mboten sah diseni mboten napa-napa nggih. Nggih nek mboten nek mboten pekewah. Nggih, Nggih ning mboten derek apa-apa. ndedonga rumiyin. Nggih, nderek Mas ndedonga Gading kadung. kagem masyarakat wonten Pathuk sedayanipun. Nggih. Mugi tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu. Nggih. Nggih lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi masyarakate tansah guyub rukun nggih. Ketok mboten kula. Ketrak. Ketok napa mboten? Ora pati yo. Nek sing sami lenggah anu nggih ketok nggih. Sami nek gedene mosok ya ora ketok ya. Nggih pokoke ketok ora ketok ya sementing enten wujute sementen iki ketok nggih. Ketok. Nek delok kene ne rasah didelok wong ya padha wae. Bentuk. Nggih menika Mas Gading, Nggih. remen panjenengan niki mayang ten mriki nembe sepisan nikah nggih. Nggih. Nggih, pokoke alhamdulillah sakniki jenengan ketiban sampur menika. Ketiban sampur. Sam- Sak wonge ora. Napa? Kaya ngono Mas Wayu nggih ketiban sampur mau dalu. Lah nggih. Panjenengan nggih ketiban sampur. Nggih. Nggih nderek remen nggih Mas. Nggih, nderek Preksani remen. nggih kathah sanget menika bapak-bapak ibu-ibu enten sing wonten mriki enten mriku sami lenggah sedayanipun pokoke sugeng dalu sugeng mendelok Mas Gading. Nggih, mendelok ya. Mendelok iki ya menonton. Nggih, menonton. Nggih. Nggih. Wonten pamundutan? Wah, akeh banget iki, Mbak. Menap aku kaya dipanggil nok iki kaya piye makdek ngono ya rasaku. Madeg piye to kok ser. Lah nganu bapakamu jenenge Bapake sapa? Pak Seno Oh. biyen iki biasane nek ngundang sinden-sinden ki ya nok ngono. Dadi nek jenengan kok lek ngundang meng denoke meng aku tok ra ya aku rada piye ngono. Apa sih? Ora mung Karo ora mung sapa? denok tatin tok. Karo sapa denok sapa? Heeh. Sapa? Denok Prastiwi. Denok. Ya ora apa-apa kuwi pancen ibuke iki pantes nek dipanggil Denok soalnya ket biyen ya ngono terus. Iya. Dari 6 sampai sekarang itu sudah dewasa. Arep muni tuwa aku rawani dewasa. Sudah dewasa, tetep ngono kuwi wajahe Nggih. cantik. Terus Cantik, dan oh. ket biyen ya wajahe ngono, terus ora berubah. Ora nek biasane nek wong tua kan doteng klinting apa nih jenenge kene Nggih. iki. Pipine nek ibu enggak. Hmm. Iki rahasiane apa mbok arti iki perlu dicontoh ya, Bu Napa? Rahasiane daging. Daging apa? Rahasiane kok daging. Lha Mas Gading nek kepengin awet nom, maem daging. Alot, Hah? alot. Alat yo milih daging napa to, Bu? Ya sing penting maem daging Mas, ngono kuwi ben sehat awake. Nomor Iya. resepnya dari Ibu Prastiwi. Nggih napa no? Nggih, Jenengan niki- sing maca napa? Sugeng dalu Mbak Limbo, kula Pakde ugi kita saking Pandak Selatan nyuwun tembang Lintang Asmara ingkang nyekar Mas Kezwan duet kalih Mbak Tatin nuwun. Oh nggih. Sampun nyawer 100.000 wonten rekening atas nama Agus. Kocelok.
Heeh. Aja Terus? Pak, parabane Agus Kucul kok ini. Lah nggih. Ki ana meneh, Mas mengki request langgam rengu saking Pak Darso sinem Klaten. Oke. Sampun bareng transfer 100.000 nggih. Sugeng dalu Mas Gading niki kula nyono fans berate Mas Gading saking tlatah Belor Purwasri Kediri badhe nyuwun tembang ande-ande lumut. Peruntuk Mas Gading mugi sehat selalu ugi dumateng sedulur kula warga Pathuk Gunung Kidul ugi sehat sedaya lan rukun selalu matur nuwun. Nggih terus niki enten sik nyuwun gubuk asmara. Nggih. Menika ingkang pundi remiyen ajeng nembang remiyen apa menika Mbah Baut kali Mbah Niken? Mbah Niken. Mbak Niken. Lah nggih no, sekalian dijumenengke. Sekalian dijumenengke? Nggih. Nggih. Monggo Mas menika Mbah Baut kalian Mbak Niken. Nggih disepoti riyen. Kepareng minggah wonten pepanggungan spotipun. Ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu.
Terus Mbah nuwun. Nggih, kula nuwun Mbak Cange Mbok Limbo. Nggih. Terus pundi kabaripun? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Flu. Nggih. Alhamdulillah flu niki. Oh, di nembe didangir flu. Nggih. Anu meratah kok niki nggih meratah. Kula yo Nggih. bar watuk pilek niki Nggih. sing grenggeng-grenggeng. Nggih mugi-mugi kek dipinaringan dangan. Amin. Sehat bagas waras. Nggih, amin. Donga pangestu piyayi kathah pinaringan sehat. Amin. Amin yo genti Mbak Tatin. Nggih. Aku wis kok mau. Oh berarti bojoku. Bojomu. Mbak Keke. Iki bojoku. Astagfirullahaladzim. Kok ora percaya tenan. Jenengan iki kok anu dipresake mripate. Tegese Lah iki jenengan ayune kaya ngene kok. Lho angel lu golek wong elek ki. Wis semene bane bagus kabeh sing elek gur aku kok. Elek lagu rupa. Wetame jabang bayi aja tiru. Wah, kowe nek delalah ngandut pokoke aja wertak batin. Lah terus Lairno. Lah kok dilairke? Wani po ngandut gek gur batin perang-perang taun. lah iya nek hamil kuwi yo gek dilairke kok. Ayo jenengane. Kok kowe merintih to mati aku. Apa ya weruh demit aku ki. Karo weruh jenengan. Kuwi udah demit nak. Yang gonon pesugihan. Kok sing lo kali menyapa Pak Dalang Emas Dalang Pilu sik. jengdalu. Nggih, wilujeng dalu. Mas Dalang. Mbah Daud nggih. Kabaripun kadose pilek. Nggih. Oh nggih, nggih sampun matur nuwun nggih. Nggih, ngatos-atos dereke mugi-mugi Oh, anu kendungake. Gek kula ndungake kula men mboten tau kabul Mas gek mangkel. Sami Mas niki nembe musim nggih. perubahan cuaca. Cuaca. Nggih. Perubahan cuaca jenenge cuaca apa? Es krim. Es krim ketok ekstrim. Nah, perubahan niku cuaca ekstrim niku Ekstrim. gampang banget. Nggih. Kula niku nembe mawon ngono iki. Wone jan mboten saged nyuwanten. Nggih. Lho. Nggih, tanggal gangsal niku mboten saged nyuwanten Pak kula. Lah terus Nek tanggal 6 kula kudu iso nyuwara. lah mergane Tanggal 7 golek butuh aku. ngaki kepiye ta? Raskin ora mlebu, PKH ora mlebu, iki ya ora mlebu. BLT yo ora. BLT ya ora masuk, nganti kesel tegesek ning lutruk kabeh. Mangga. Nggih, mangga Pak. Ya ora apa-apa Nggih. Bu, karang ya rezeki menurut kebutuhan masing-masing. Oh, ngono. Awake dhewe ora entuk ora apa-apa, kene entuk pira ki menak? 50 50 ki angsurane dek ning 150 cek golek 200 meneh. Nggih, Sugeng Kondur Pak Penewu. Oh, nggih. Pak Penewu, Pak Kapolsek, Pak derekaken. Nggih, derekaken. Besok harus apel pagi. Iya. Monggo. Sesuk ki sinaksen lintang luku semono janji prasetyan ing ati kanen sakuman teling netra rinoso karo sora saling kritiyo
bakal lali lakae Jam Sari. Nggih, sampun pinangkani. Pak Lurah catur ingkang ngersakaken. Nggih. Pak Lurah. Sen. Nggih. Menika pangandikane kena nggo tulodo. Nggih. Bawane ta. Jenengan iki saya tuwa iki kudune iki saya menep Nah. jenengan iki. Ya kok delok-delok lingkungan. Kok delok-delok lingkungan wis ketok lho, kudune iki wibawa to. Nggih. Wis saya tuwa kok nggih Mas Dalang. Saya tuwa niku Kok malah nganggo golek spray. dalan sing padang. Golek dalan padang. Lah sik dalan sik sip. Nah, ampun golek dalan bayi terus jenengan niku. Lah dalang iki. Mas Dalang ki malah iso ngendika ngono. Aku anggere dilikno cone lir. Apa lir? Yo tekan mangsane ku yo menep nah. Urung mangsane aku. Iya iya. Yo kabeh ki nganggo lakon kok yo apa ngerti. Kok Terus ampun dina guru. pinanggih Pak Lurah ki matur nuwun nggih Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah, Pak Lurah Pilang. Nggih, monggo Pak Lurah. Pak Lurah. Nggih. Pak Nyuwun Lurah lagu Pilang napa? wonten. Nggih. Pak Lurah Mriki, Pak Beji, Lurah. Pak Lurah Langgeran. Pak Lurah Langgeran nggih saged, monggo. Komplit. Ayo Mas Ayu. Monggo. Mboten disepot wis tekan. Pak Lurah iki wis regepen ya, Pak. Ngapunten, Pak. Nggih. Dereng disepot. Kentrongane niku ical lajeng truk-truk niku kek. Kula iki rada krasa. Pripun, Napa, Pak? Pripun? Ora disepoti mergo sesuk ora nganggo warga laras ngoten. Lah niku kula mboten melu-melu Pak nek niku. Wong tekne kepasan, Pak. Pun krasa jane ket mau niku. Aduh iku ora disepoti mesti penen ora nganggo warga laras sesuk. Jenengan kaya ngowawahi adat ngono ya. Ngeten Mas Gading kan ping 3 sesuk niku nggih. Nggih. Turut nggih. Warga niku pengen berbeda. Oh, ben ganti Ganti suasana. suasana. Nggih karep kula nggih ngoten, Pak. Nggih. Berturut-turut kalih baut karep kula yo tak berbeda ngoten lho. Apa karaten niku. Karaten jare. Mboten napa. Dol kilon. Ya pengine kados Bapak Mas Gading iso nggarapi piyaga, nek nggarapi sing Senior. dewasa nggih, Pak. Dewasa. Nggih, nggih. Dewasa. Dewasa kita Mas Gading rada canggung ngoten. Oh. Mboten sakniki malah kendel niku. Ngluwi sakniki. Kale kula WA-an tengah wengi nggih kendel kok niku. Lah nggih. Ngoten nggih, ngaturaken matur nuwun nderek Mangayu Bagya Kalurahan Pathuk ingkang kaping 96. Nggih. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Pathuk tansah pikantuk kawlujengan kabagas warasan sedaya panjang yasa saged momong puter wayah ngantos sak laminipun. Amin. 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 Pun ngoten mawon. Empun, Pak. Mpun, Biasane napa? biasane lali janjine. Ayo. Lah. Nah. Niku lho, lali janjine niku cocok niku, Pak. Kalih kula mriki Pak Nggih. cakep Tak mriki. ngrungokke saking mrika mawon. Biasane ya wong ya Hati-hati, Pak. nyanyi ya. Lingkungan sangat menentukan, Pak. Ngantos-atos. Ngenten riki wadem ayo nanten riku. Lali janjine langsung Dibawani. Mawon mboten. langsung mawon. Dibawani mawon. Pak Dibawani, Mas. Oh, dibawani. Nggih, dibawani. Oh, sing bawa sih enten Pak Lurah. Pak Lurah. Nun, Monggo Pak, ajeng bawani piyambak napa badhe Sapa perwakilan? nyilih? Napa Ayo milih, Pak? Milih sinten? Nggih, Pak. Paling dewasa itu Mbak Paling Pratiwi. nggih, paling dewasa. Ya, monggo. Paling dewasa niku Paling Mbah dewasa. Baut niku, Pak. Nek Mbah Baut mboten paling dewasa ding paling tuwek. Ketuan, Pak, niki punan, Pak. Batus sedengan mawon, Pak. Monggo. Ayo. Monggo Bu dipun pilih kalian Nah, Paling Pak dewasa. Lurah. paling dewasa. Ten mriko nek nang Pilang ya ngawu ayu Bu Pras ya. Iya. Dadi idolane wong Pilang Rejo. Bab kula nek milih sing Waduh, lah, Cak. nom-nom iki ketoke bojo kula ndelok live streaming. Lah.
Ayo ora apa-apa to, Pak. Paling ora ya kaya bojoku tenang omah. Lah ngopo? HP-ne tak gadheke arep nonton kepiye wis ben. Rasakno aku ngono. Engko nek saka kene tak tebus tenang bae aku. Monggo Bu Pras. Milih kula mawon sing murah, Pak. Murah. Regane murah. Tesih 30.000 to. Mundak-mundak 2.000, Pak. mundak 20.000. Sabun. Telu loro garing nih. Enom lak lah. Kok kaya ngaceng. Niki lho, iki lho. Apa iki mau? Dika apa? Kacang. Kok aku gur permutan iki. Kacang. Untung aku ora krungu-krungu aku. Krungu ki ya mateng ngono kuwi ya, Mong. Kacang lho. Nggih, monggo. Krungu cenge kok kene kok. Untunge sing muni kacang ku dundrit. Lah ngapa nek muni? Nyang. Kayak iki pisan. Kajenge lho dipisah nek kajeng kajenge untel arek kewas sepira. Lah terus mboten wani misa tenan tak kempit. Lah iya, kempit wong loro ayo. Ora aku. Bu Pras nika wonten pamundutan saking Pak Lurah. Nggih. Lali janjine. Sapa sih? Menika anggitanipun sinten, Bu? Bapak ki geter PW. PW. Ki gading pawukir. Pawukir. Pawukir SSN ya mau Mas. SSN. Ya, wis. Pawukir SSN. Mbah Baut MBG. Ya. MBG niku Mbah Baut. MBG Mbah Baut Ganteng. Buah apa yang paling manis? Baut. tambah ganteng aja my little bolu ketan. Ya ngeten Masa ana bolu ketan ya. ditakmu nek urung ditepleki. Bulu ketan wujude kok ngono kuwi sing mangan kaget. Niki pangkatnya KRT lho. Lho. KRT napa, Pak? Karaten. KRT Karaten. Kira-kira tak kira-kira Raden Temenggung jebul kur Karaten. Wis ora Monggo apa-apa. Bu Pras. Monggo Bu. Kula riyen Nggih sing enom. Oh. Nggih. dina Minggu kang tak anti dina meni Bu kula no. Apik niki disawer. Oh saking? Mboten suwantene apik disawer. Oh, Wah. ngeten alhamdulillah laris. Kari jago kuwi. Sengoro ki aku entuk saweran. Lah wingi blas ra entuk swara aku gek iki sing apik sing swarane apik sing disawer. Mong lali jan jeneng Sae lho Pak niku. piye Sae lho. Sip. Pak. kula nggih Sae Pak niku. tasih lumayan Sae niku. Pak. Kurang kemayu sithik. Oh aku kan pegol oke Hanane pijer semoyo Pun Wah, sae, apik, pun niki sae. apik. Nah. Wah. nuwun laris Laris iki kabeh kok dhuwur tak kula Pak, kula Pak. Laris kok. tergolek alasan Tok panika pinter golek sebrakan kok. Pinter golek sebrakan kono kuwi alasan. kula mboten disawer Pak Sik, tak ngrungokke lho, aku urung ngrungokke kok. Oh. Kene pinter sebraan. golek alasan Telung puluh teman Pak. Berarti susuk nih. Susuk telung puluh mboten apa? Telung puluh mboten. Nggih. Susuk. Nggih, mboten apa. mosok sawer susuk Lah jeneng nyawer kan sing seiklase. Lah kok tiba semono kuwi ora ikhlas. Senajan kowe muran sing penting berkah. ya
Gus alasan ya ora. Gus, justru alasan iku malah luas, Pak. Malah alasan iku kadang termasuk paling mahal. Nah. Sido oleh bojoku ki. Padahal kono alasan. Mbah Baut ya. Kurang siji sing durung oleh iki. Wong kurang Mbah Baut sing durung oleh yo, Mbah yo. Kok ben disangoni donga pangestu yo. Lah kok tiba aku. Andar-andar. Kurang kemayu. Angin deger. Pak, rong puluh Pak. Niki ora sah susu. Alhamdulillah tak tukokno lemah iki pokoke. Lemah ngopo? Nggo godhog kates turah akeh. Gue godhog kates men rapait. Tak kira lemah pekaran. Gue ngantil men kaya. Aku wis ora aku hak etrok. Jenengan ya entuk ta? Entuk donga pangestu alhamdulillah matur nuwun. Alhamdulillah Pak Lurah. Kamu adalah suamiku. Iya, ya. Tugasnya suami menafkahi istri. Mana sayang? Monggo. Ya. Terima kasih. Arek lemu saka masuk kantong. Arek lemu saka ngendi? Ora apa-apa ngono iki ya bekti karo bojone. Kudu tanggung jawabnya yang ngono ya Mbak. Jawabe wong lanang ki nafkahi wong wedok. Bener ta Bu? Ngoten ya Bu. Ning mosok ora ning anggaran sithik-sithik. Nah niku kalih Mbah Prastiwi niku malah lemu mengke. Aku kon karo iki nih anak-anak marmut. Ayo cilik to cilik. Ning malah simpel lho Bu awake dhewe. Piye? Kayak omah ki 2 meter persegi. Nah. Kok nek bobok bareng piye? Wah, ya bubuk bareng ya kon. Sing siji dicantolke. Sing siji dicantolke. Sing siji dicantol. Dicantolke nggo nanger apa ngono apa ngono. Kok kena dienggo sawang-sawang malahan. Ora apa-apa ya, Bu. Mas lagi sok eneng-eneng bae lho. Mangga. Cancane kowe ning
Pak, urung. Urung to? Urung.